Maka jangan rindu, biar aku saja yang rindu. Nggak usah saya, nggak usah sampai yang jelek-jelek. Sehingga Pak Kapolres sih tahu merasakan rindu. Itu pasti berat. Apalagi polisi itu kalau rindu susah karena di asrama. Mesti kirim surat. Untuk kekasihku di kampung halamanmu. Rindu itu berat. Aku sedang menempuh karirku untuk membahagiakan orang tua dan kamu serta anak-anak kita besok. Maka kerinduanku malam hari ini aku rasakan kok semakin berat, tapi aku harus tahan. Bahasa polisi begitu. Sakit merindukanmu, dan semakin kurindukan aku semakin perih. Serasa kata penyair, kau tusuk di sana berdarah di sini. Kekasihku, aku paksakan menulis sajak rindu ini untukmu karena aku yakin malam hari ini kau dan aku berada di bawah sinar rembulan yang sama. Itu bahasanya polisi. Tapi entahlah, ini seniornya galak sekali. Walailah. Allahu Allahu mali siwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, sedaya pengurus Masjid Agung Kota Blitar yang kula hormati, Bapak Wali Kota jenengan tak kira ketua takmir masjid iki wakile dari ketuane lah Pak Kapolres yang kula hormati, jajaran Forkompimda dari TNI Polri, hadirin wal hadirat ingkang minulya. Ini kita sih paham basa Jawa. Iki acarane Isra Mi'raj. Sesuk nuzulul Quran. Bar ngoten niku terus halal bihalal. Bar niku suroan. Terus mulutan. Mangan. Nggih. Gini ki carane Gusti Allah, carane ming kelas-kelasan. Jadi ono kelas nabi, ono kelas kiai. Nek kelas nabi niku nggih Isra Mi'raj. Kelas kiai ya peringatan. Jadi carane Gusti Allah. Jadi ben menungso niku mboten kepaten obor. Jadi menungso niku nek mboten dipun elingaken, menungso niku nek mboten dituntun mesti kepaten obor. Sebab menungso niki makhluk yang berbeda. Sak benten kali bangsa wedhus niku benten. Kali bangsa sapi ngoten niku benten. Menungso niku telase mboten teng mriki. Telase teng akhirat. Dadi enteke menungso niku mboten teng mriki tapi teng akhirat. Niku mawon terserah Gusti Allah.
arep entek apa ora pokoke balik malih tekan akhirat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, mila menungso niku kudu ana sing ngomong. Ngertos sing ngomong nih. Harus ada yang mengasuh untuk selalu mengingatkan bilih menungso niku hukume benten kali hukume kewan. Nek wedhus entek teng mriki, nek menungso niku balik teng akhirat. Lah menungso kawitan niku Nabi Adam. Nabi Adam niku mboten perlu dikandani Adam sesuk balik rene, ngono mboten. Wong Nabi Adam niku ngerti kampung halamane roh. Nabi Adam niku semerep wong ku akhirat. Imigran pertama. Jadi imigran pertama. Nabi Adam niku akhirat disiki dadi sik roh. Padha kali Bung Karno. Bung Karno niku teng Blitar. Terus pindah Jakarta. Bung Karno mboten perlu diceritani Blitar itu saya ngerti. Terus gak ada putra Bumi Gawati. Niku pun lahir teng Jakarta nih mboten lepat. Omahe pindah Jakarta. Tapi Bumi Gawati tesih sering teng Blitar. Terus basa Jawa kita tesih saged. Terus gak ada putra Mbak Puan Maharani. Mbak Puan itu kadose basa Jawa wis ra pati iso. Wis mboten pati ngerti Blitar. Terus putrane mleh. Dadi buyute Bung Karno. Niku wis Jakarta murni. Ya wis ra pati dolan ning Blitar, ya wis ra ngerti basa Blitar. Wis ora ngerti sate ayam Blitar. Niku mangke terus buyute canggahe parenge dhek-dheke gantung siwure tarangan bodole getebok bosoke niku wis tambah wis ora ngerti. Nah semanten ugi menungso. Nabi Adam niku saking langit dadi nek gitu sing ngerti. Sesuk balik nang akhirat niku tesih paham. Tapi anak putune wis ora sing ngerti. Kaya kita ngeten iki nek jarene ngono mawon. Ya ora ono sing rono. Soale nek rono mesti ra mulih. Lho mila Gusti Allah niku ngedunke para nabi ngomong menungso kersane mboten mboten lali nek ajeng wangsul. Bareng ngoten niku dimong kali Nabi Idris. Sasampune Nabi Idris dimong kali Nabi Nuh. Jadi manusia selalu diingatkan bahwa manusia itu sesuk balik ning langit. Tapi di sini harus berbuat baik karena harus menjadi khalifah. Tidak boleh berbuat kerusakan di sini. Kudu dadi apik. Mila menungso niku sebab tukang dandani. Mula menungso niku bentuke ya siji. Menungso niku pun mboten diparingi sungu. Berarti menungso niku wis ora entuk sundang-sundangan. Mboten diparingi cakar, berarti menungso niku urip ora oleh cakaran. Pun mboten diparingi siung. Berarti menungso niku urip ora entuk cokotan. Niku kulite nggih pun mboten kaya kulite sapi. Adem sithik pun katukan. Artinya menungso niku napa? Kudu lambe. Sikile pun mboten atos kaya sikile wedhus. Berarti menungso niku uripe kudu tertib, aja mlebu hutan sing mancep sikile, mlayu ora iso. Sebab napa menungso dibekali akal. Akal ini akan membimbing manusia untuk selalu tidak membuat kerusakan. Tapi kadang akali malah menjadi sumber kerusakan. Lho mula akhirnya dikei sing ngomong, sing selalu ngiling aja ngono tedul. Kayak kitab suci, terus duwe aturan, di ajaran.
Nabi Adam, Nabi Idris, terus Nabi Nuh, Nabi Soleh. Cara cah sekolah niku Adamun Idris Nuhun Tuma Soleh wa Ibrahim kulun muttaba Lutun wa Ismailu Ishaqu kada Yaqubu Yusufu wa Ayyubu kada Syu'aibu Haruna wa Musa wal Yasa'adul Kifli Dawud Sulaiman uttaba Ilyasu Yunus Zakaria Yahya Isa wa Qoha Khadimun Ta'goya lila carane akidatul awam. Terus itu ono sing ngomong ngilingno sampai ono sing ngaku dadi Gusti Allah jenenge Firaun. Soale saking ora ngertine. Ini asale ini ono pangeran sing gawe menungso. Zaman Firaun wis rumangsane dheke pangeran niku. Nggih, zaman Namrud rumangsane dheke pangeran. Lah akhirnya selalu kon ngomong. Nah, akhirnya sampai menungso niki menempati kehidupan zaman akhir lah niku sing pasrahi ken ngomong niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing ngomongane Kanjeng Nabi niki sudah tersebar di seluruh dunia. Nek ngomongane Nabi Adam lagi sekampung, ngomongane Nabi Idris gek sak suku, ngomongane Nabi Ibrahim gek sak negara. Dolane nggih dereng ado. Umatnya Nabi Ibrahim zaman semoten nggih dereng dolan tekan Blitar ngono ya dereng. Lagi Mesir kali Palestina, lagi nek niku belum jauh. Tapi begitu Nabi Muhammad dadi nabi, umat iki wis nyebar tekan ndi-ndi. Wis kaya Blitar lah. Zaman Bung Karno itu ya ora pate akeh wonge. Begitu zaman Pak Harto tambah akeh. Saiki zaman Pak Jokowi ngono kadang desa niku ngidune lemahe tanggane. Lah zaman Nabi Muhammad dadi nabi niku wong wis kathah pisan. Terus jangkauane nabi niku wis kelase sak donya harus menjadi rahmatan lil alamin. Apa ya rabot iki. Ketika menungso wis beda-beda, rukunane wis angel, rupane wis siji-siji, sudah terpisah di belahan bangsa yang berbeda, menjadi suku yang berbeda, panganane ora padha, bahasane ora padha. Iku tanggung jawabnya Kanjeng Nabi. Nonton Mesir zaman Nabi Ibrahim lagi Namrud, lagi Firaun ditoto Nabimu. Soal zaman Nabi Muhammad sudah ada dinasti di luar dunia kebak. Gusti Allah namanya wanti-wanti. Napa? Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Wis tak gawe lanang wedok berbangsa-bangsa, bersuku-suku do pangerten. Kalian harus saling pengertian. Mula kadang lita'arafu niku nek bahasane wong Depak. Niku saling mengenal. Nek kula niku ya kadang kanggo kadang mboten. Karena kula luwih cocok makna saling pengertian. Soalnya niku bahasa Indonesia. Saling mengenal niku bahasa Indonesia. Lah bahasa Indonesia niku nek petuk bahasa Arab niku mati. Kau kalah tuwa. Ojo meneh kok bahasa Indonesia petuk bahasa Arab, wong petuk bahasa Jawa niku bahasa Indonesia wis mati. Kunduran truk ngono ora iso wis. Apa kira-kira Pak? Kunduran truk ngono. Pecirit ngono. Bener bisa. Makanya polisi itu punya potensi untuk musyrik. Iya. Nek nerjemah, nek maknane bahasa Indonesia polisi itu bahaya. Baca coba syahadat. Saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Saya kira tangkap Pak polisi. Apa itu saksi? Saksi itu apa? Kita. Yang disebut saksi dalam bahasa hukum kepolisian itu apa saksi itu? Orang yang bersaksi karena melihat, mendengar, mengalami, merasakan, mendengar dan melihat. Jadi saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Siapa yang melihat? Loh, ini bahasa, ini bahaya.
Loh, kalau dalam bahasa kepolisian saksi kan melihat, mendengar, merasakan. Nah, ini saya bersaksi. Nah, kok sama roh Gusti Allah? Ya enggak lah, kok bersaksi saksi palsu saudara kan gitu. Itu bahasa Indonesia ketemu bahasa Arab. Mulanya kadang saya itu lebih seneng pakai bahasa Jawa nek ngaji ini enak. Bahasanya oke, lengkap. Anak seni ingsun Allah ilaha ingin orang pangeran kan wajib disembah kelawan hakiku maujud illallah angin Gusti Allah. Anak seni i'tiqadun bil qalb, bukan menyaksikan. Nah, kalau saya bersaksi kan menyaksikan. Enak nih kalau bahasa Jawa. Terus bahasa Jawa niku templekno bahasa apa mawon urip. OTW niku lah on the way. Kena bahasa Jawa aja takok wae. Tanda mobil niku lah ana tanda bensin habis nih lah. Full empty, full FE. Kena bahasa Jawa full entek. Tadi. Ada kena bahasa Jawa niku mula nek jarwo dosok Jawa niku. Sak muni-munine mula kadang ana sing gawe ukara apa sak geleme niku ya iso bahasa Jawa. Cinta cerita indah namun tiada arti. Ngono. Lha iku bahasa Melayu ngaji niku nek li ta'arufun kula seneng maknane pangerten. Sebab nek mengenal kula niku kenal kula, ning pengen nuthuk awan kula. Kula kenal tikus ning pengen mate. Tapi nek pangerten tikus ya wis ono nggone kula ono kok. Nggone Allah nyuwun minta pengertian. Lah membangun pengertian di tengah sekian banyak perbedaan niku ora gampang. Jadi Kanjeng Nabi itu harus membangun, harus ta'aruf, membangun kesepahaman di tengah perbedaan-perbedaan yang semakin banyak, perbedaan suku, perbedaan bangsa. Itu tidak mudah. Gitu. Tidak mudah. Membangun persamaan pemahaman sampean ngono. Kalau orang Afrika ngono ora gampang, siji cilik-cilik resik, siji kono gede durung gosong ngono ora gampang. Nah, Rasulullah ini diutus untuk membangun kesepahaman antar perbedaan ini. Lah iki carane ora gampang. Lho, ngrukunke wong beda bangsa niku kan mboten gampang. Tapi untung Gusti Allah niku. Nggih ta? Mengajarkan kepada manusia, terutama umat Nabi Muhammad, dengan cara menceritakan masa lalu dan dengan cara meninggalkan jejak-jejak masa lalu. Makanya kadang kasolawatan jejak-jejak masa lalu disinari untayan. Itu karyanya Habib Lutfi apa? Ada jejak-jejak masa lalu sing ora diilangi kali Gusti Allah. Ketika manusia sudah berbeda bangsa, berbeda suku, jejak manusia ketika masih dua itu diopeni, dijadikan sebuah prasasti dunia. Napa? Jabal Rahmah. Jadi Jabal Rahmah itu jejak masa lalu ketika sebelum manusia berbangsa-bangsa dan bersuku. Lha ngono ku ya kon ndelok, kon marani karanono. Namine wukuf teng Arafah. Jejak pertama ning donya diabadikan. Disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarak. Akhirat dhewe kon ngadep rono, cek ora lali sedina ping 5 nek awake dhewe biyen teko langit iku medune ngono. Iku karo Gusti Allah. Nah, apa yang terjadi hari ini menjadi lebih mudah karena jejak masa lalu tidak dihilangkan. Dino niki nek mboten diajari memahami jejak masa lalu. Tawur ora nonteke. Kenapa? Ini umat hari ini ketemu dalam muara yang sama, antar agama, antar suku, antar bangsa,
antar kebutuhan untuk plek dadi siji. Biyen pengajian niku iso bengok-bengok nganggo contong. Saiki tidak bisa, harus pakai speaker. Sementara speaker ora gaenane wong Blitar, gaenane wong Jepang, agamane Shinto. Apakah pengajian yang baik ini boleh bercampur dengan agama Shinto yang menghasilkan speaker? Karena ketika orang ngaji tidak pakai speaker, suaranya hilang. Piye terus? Ini kan basul masail dunia ini. Ono Gus Azizi ngono pas pakar usul fikih. Lah, temu. Wong Islam lu mau haji. Ibadah paling suci. Harus murni karena walillahi 'alan nasi hijjul bait. Perintah walillahi. Tapi nek lu ngono kecampur karo pesawate wong Yahudi piye terus kira-kira. Nek ora kecak nek ora nganggo pesawat wong Yahudi ora tutuk wong langi. Iki pengajian apik. Tapi cara ngundange iku nganggo WhatsApp. Sing gawe WhatsApp yo wong Islam. Loh. Ini kalau dulu tidak disiapkan. Ya Allah, makanya Islam ini dipersiapkan menjadi agama masa depan dengan bekal perbendaharaan mutlak dari beberapa masa lalu. Maka ono ibadah sing iso dilakoni dhewe tapi ono ibadah yang harus dilakukan secara bersama-sama. Orang itu yang harus langsung ke petilasan itu, harus langsung ke jejak-jejak sejarah itu mangkano wis tekan Mekah ngono agek krasa manungsa iki beda-beda tenan ternyata ono sing ireng romo oh ya Allah mau terkabah awak dhewe kekelek ngono apek ngono. Karena kita ini yang paling kecil di antara putaran-putaran tawaf itu anggere wong cilik raine mesti Indonesia. Iku nek royokan Hajar Aswad karo wong Afrika mesti mentel kelet. Kula maca ilmu kesaktian ya ora mandi nek ning ngono ya. Ora mandi malam lemes. Jadi energinya kalah kalau energinya Ka'bah. Jadi loh di situ jadi satu orang sing ayu ganteng ngene. Ki ayu ganteng ini wong Uzbekistan. Matane ijo. Nggih matane ijo kulite niku mboten enten bintik-bintik ibras. Kulite niku model kulite Cina. Matane niku Eropa. Bentuk tubuhnya nopo Uzbekistan bentuk Turki. Jadi neng kono niku medeni wong Uzbekistan niku. Wong wedok 10 niku sing ayu 20. Lho, iki medeni lho. Wong wedok 10 sing ayu 20. Sak ayang-ayange ayu. Lho, nggih. Terus di tengah kerumunan ono sing ireng. Somalia. Ono sing gede dhuwur. Wah, ngene dhuwur wong ini. Kulane sak udele. Lha kula niku nek cara zahir wong kene ya wis termasuk gede. Teng mriko udel. Tambah ngene tambah kena kelek. Loh. Iki nek ora dihantarkan karo Gusti Allah untuk disadarkan bahwa ini dulu sebelum zaman Nabi Muhammad itu ya padha dulure dari bapak dan ibu yang satu. Ora dikongkon delok Jabal Rahmah, apa ora padu itu, enggak bisa. Makanya wong Islam diulangi, ini dulurmu kabeh biyen, anak putune Nabi Adam. Jadi sampai ndelok Jabal Rahmah, oh iki adalah tugu cinta nenek moyang kita pertama
kali karena Nabi Adam karo Siti Hawa itu kan dipisah. Nabi Adam medun dhisik 200 tahun nih golek Siti Hawa penuh rindu. Jadi ujian pertama manusia turun ke muka bumi itu ujian rindu, saudaraku. Makanya rindu itu berat. Maka jangan rindu, biar aku saja yang rindu. Lo loro rindu, wong iku loro kawitan. Urung loro apa wis loro kangen. Udunen suntikno sembuh. Untuk loro suntik sembuh, loro kangen. Turu ra iso mangan ra enak, ising ra iso metu. Ada bahasa ngangge bahasa Arab hamkun. Hamkun itu cara Jawa kumprung. Nggak usah saya, nggak usah sampai sing jelek-jelek. Sigan, Pak Kapolres sih tahu merasakan rindu. Itu pasti berat. Apalagi polisi itu kalau rindu susah karena di asrama mesti kirim surat untuk kekasihku di kampung halamanmu. Rindu itu berat. Aku sedang menempuh karirku untuk membahagiakan orang tua dan kamu serta anak-anak kita besok. Maka kerinduanku malam hari ini aku rasakan kok semakin berat. Tapi aku harus tahan. Bahasa polisi begitu. Sakit merindukanmu. Dan semakin kurindukan, aku semakin perih. Serasa kata penyair, kau tusuk di sana, berdarah di sini. Kekasihku, aku paksakan menulis sajak rindu ini untukmu, karena aku yakin malam hari ini kau dan aku berada di bawah sinar rembulan yang sama. Itu bahasanya polisi. Tapi entahlah, ini seniornya galak sekali. Boleh lah, pasti ngalami itu rindu. Dan Nabi Adam rindu, dicarilah Siti Hawa itu. Ya Hawa terus 200 tahun rindu lah ono koncone iki ya berat tuh. Saiki rindu gampang, rajin ngopi oleh bakule. Lah zaman segitu berat. Wah, akhirnya aku lah kok iso Mas Adam loh Hawa Mas Adam Hawa. Wah melayu wong gedene 50 meter iku kira-kira wong kadale wis sak gede dinosaurus. Gede. Dadi Siti Hawa di atas bukit itu. Mas Adam Hawa, Siti Hawa wis wong wedok. Begitu Nabi Adam langsung cincing sarung melayu ke Nabi Adam. Nabi Adam terus melayu. Nabi Adam, hei Hawa, kamu jangan turun mengejarku. Aku rindu. Mas Adam, tidak usah kamu di atas, jangan turun. Kenapa kalau aku turun? Jangan. Sudah kamu di situ karena kalau kamu turun mengejarku, aku khawatir akan menjadi contoh anak cucu kita besok. Ada perempuan ngejar laki-laki. Situ. Nabi Adam melayu muka. Hamko hamize sulalu ilmu kahit melayu. Tekan dhuwur langsung pek teletabis. Wah saya nggak apa. Saya itu kalau mau menceritakan itu nangis. Aku rambayang loh. 200 tahun dan kangen itu kayak apa rasanya ya Allah diake. Kula niku kadang sedina ora ketemu niku wis video call. Dimanis-manisno. Lha iki 200 tahun. Nah, peristiwa itu diabadikan. Kasih tugu karo Gusti Allah. Untuk apa? Menjadi penanda biar semua ingat bahwa dulu manusia yang berbeda-beda ini berawal dari orang tua yang sama. Lagi jenenge kesadaran yang oleh santri disebut ukhuwah basyariyah, persaudaraan sesama manusia. Wah urip iki sedulur asline. Persoalan beda ya iku pancen takdir Gusti Allah. Lita'arufu agar kalian pangerten. Akhirnya kula ya pangerten wong Arab ayu ganteng ya wis lah ora ono banyu. Mula digawe ayu ganteng supaya napa? Nek ora adus tetep ayu tetep ganteng. Nah nek wong kene elek-elek iki ratus lah elek. Mula dikeki banyu akeh. Dengke wong Eropa kenapa tinggi besar rambutnya merah?
Ya karena musim dingin. 4 bulan tanpa matahari ini digawe cilik-cilik ini katuan mati. Oke. Lu musim dingin itu, wah ya Allah, sampeyan aja bayangno. Kula wingi mantun musim dingin, musim panas. Kula musim dingin menjelajahi Korea dan sekitarnya, musim panas mlebu Mekah. Begitu kula wangsul tekan bandara, langsung umroh ditutup. Jadi ngenteni kula tok. Lha nggih kula wangsul tekan bandara, umrohne ditutup niku. Jadi kula tesih enak sempurna, sing liyane wis kon mulih. Musim dingin itu buatan enak. Korea itu min 20. Ya Allah, min 20. Kula sik tahan kula nek min 20. Kaosan tok kula. Wong sak Korea bingung kok ana wong iso dolan karo kaos tok iki. Lah kula bagian ngisi bansel masuk katuken ora patut. Pak Sudono kula kuat aku nek min 20. Akhirnya salah satu direktur Samsung itu nanya, orang itu manusia apa bukan? Ya karena pikirnya kan agar perlu kalau salaman sungkem muni ngomong kono kan bingung iki opo iki. Ora ngerti kiai ora ngerti kok. Ngerti wong ampuh wong top iki mesti. Nah, terus itu pakai apa itu? Pakai hijab, ono sing jawab ngoten iki. Hijab itu apa? Sejenis ginseng. Dasare wong Korea dikandani ono sejenis ginseng yang sanggup menahan sampai min 20, dia mau impor. Kami impor boleh enggak? Sing ditakoni kuwi cerdas, enggak bisa Pak diimpor. Kenapa? Tubuhnya 100 tahun sekali itu. Oh, di mana? Di Gunung Semeru. Niku tiyang Korea niku nek musim dingin ora duwe daun, enggak punya daun. Sampai sawi niku diawetno. Bisa dimakan sampai lebih dari 30 tahun sawi loh. Jadi ono sawi umur 20 tahun ya ning Korea karena apa? Persediaan di musim dingin, karena kalau musim dingin nggak ada sayur, kena musim gugur sayuran sawi tuwek jenenge kimchi. Iki fermentasi sayur terbaik dunia ini dipangan kecute masyaallah. Tapi wong kono cewel negaramu doyan ngene. Nggon sampe njel satrek sak bosoke ono. Iya. Ya orang Eropa kalau musim dingin mana ada matahari. Seluruh matahari hilang, makanya pigmen kulit berubah tanpa ultraviolet. Bintik-bintik kaya kulitnya teke. Makanya kalau musim dingin mereka kejar matahari sampai ke Indonesia, terus berjemur di pantai-pantai Indonesia simpakan tok. Itu bukan pornografi, itu dede. Sampeyan ae sing ngeres. Mula nek ra tahan ya aja ngono ae. Lah, musim dingin enggak ada daun. Seluruh daun rontok di musim gugur, sing ora rontok iki godhong cemara tok. Itu aja dan ra iso disayur, sapa sing iso nyayur godhong cemara? Makanya pada bulan Desember hari raya Natal, teman-teman Nasrani menggunakan daun cemara, bukan saking hebatnya daun cemara, ya itu tok yang enggak rontok. Makanya Natal kok asli Blitar iso godhong jeruk, iso godhong jambu. Makanya ojo nesu sampean takmir masjid, jangan kau tanam cemara di depan masjid kami. Itu pohon Kristen. Semenjak kapan pohon punya agama? Ini disadari. Eropa ini musim dingin, Cina ini musim dingin Eropa. Maka dia rakus mencari energi ke seluruh dunia. Karena apa? Listriknya itu mati. Musim panas pakai pendingin, musim dingin untuk pemanas. Listrik keluarkan energinya banyak untuk bikin air condition. Mungkin nggak perlu tamuran golek energi. Mungkin dikira panas ora adem, cukup sarung. Mungkin nek kepanasan ya kebut-kebut sarung, nek kadung kan kemulan sarung ngene. Apa meneh sarung iki biar klambine Kanjeng. Ini bajunya Rasul ini dulu. Jubah itu disebut baju syar'i karo wong Jawa. Tapi begitu dienggo wong Jawa lunga tandur, lunga derep ora iso. Akhirnya diketok. Nah, supaya identitas syar'inya tidak hilang, mula ketokane jenenge syar'un. Nah, ora duwe huruf ain, duwene monggo botongo mula syar'un dadi sarung. Saruan dadi sarungan. Itu Indonesia.
Eropa nek musim dingin apa duwe apa duwe iwak? Ndak punya. Airnya mengering jadi es. Makanya musim panas ikan diawetkan namanya sarden, dimakan di musim dingin. Ning kene lha opo melok mangan sarden sampean? Kurang gawean. Wong golek iwak bendino ono nyirok ono njaluk iwak opo no sampean? Ra kecekel iwak kodhok ya ono lho ora ngopo. Ini lho makane sampean aja negara rakus, Eropa rakus, wajib. Saya pun kalau seandainya jadi presiden di Eropa, saya akan mencari energi ke seluruh dunia. Bila perlu perang untuk apa? Menghidupi bangsa kami. Sampean aja nyalahno wong Eropa rakus, wajib. Cina kenapa harus merebut energi ke seluruh dunia? Sing dipakani iku wong 1,5 miliar. Badok kabeh iku. Ngasih salah memikir makanan mereka, mati sak negara, lesu kabeh. Kenapa? Karena makanannya monoton. Kono panganane gandum, mereka tidak bisa produksi gandum. Produksi ini bawang putih. Apa ono menungso panganane bawang putih? Iku panganane demit. Dia kalau diembargo sama negara penghasil gandum, mati. Makanya orang Cina itu kalau dengan makanan sangat menghargai gandum diodot jenenge mie. Terus dipangan jenenge mie kan disumpit. Panganane mangkok cilik supaya awet. Lah coba mangane cara wong kene dicapuk, lha ya cepet entek. Jadi coba kita hari ini mulai memahami karena kita umat Rasulullah. Wis mbok iku rampunge ngaji jam 2 wis ora urus aku pisan. Sing penting sesuk aku jam 10 tekan Lombok wis. Nggih, sesuk kula jam 10 kudu tekan Lombok. Terus malam kudu ning Sekar Putih ngene Mbah Hakim nganjuk bengine. Sisuke isuk meneh kudu wis tekan Mandailing Natal. Di Medan ngono. Sampeyan tak enak nunggu karo ngene karo udut. Ngono ae kesusune yo. Ya ini ra teko-teko ngendi ngono. Ora lungguhan. Kenapa kita butuh memahamkan seperti ini? Karena ini umat Rasulullah. Umat Rasulullah itu adalah umat yang sudah terpisah dalam bangsa-bangsa dan suku. Ini ndak clear, gelut umat Kanjeng Nabi. Karena nggak bisa. Jadi sama no bayang no, oh ini negara rakus, Jerman rakus. Wong Eropa tidak bisa sesederhana kita, tidak bisa sesantai kita. Mereka merindukan urip santai kaya wong Indo. Nih, saya kok sampean malah pengen kaya wong Eropa, wong pi itu karepmu. Kono kakean apa hyena, makanya rambutnya digawe celipir biar nek petuk hyena wedi hyenane mau rambutnya celipir. Ngono karo wong kene dinggo, begitu kudanan guling ya lu kula niku penjelajah dunia dadi apal. Nah lu ngono lho, wong Eropa perang wajib dia. Kalau dia nggak perang merebut energi mati bangsane. Wong Jepang itu jam 5 kudu nyambut gawe, pulang harus jam 5. Kalau tidak, seluruh problem kehidupannya akan kena musim dingin. 4 bulan berhenti gak kerja, harus diselesaikan semua dalam waktu 6 bulan. Makanya waktu diatur jam 5 mlebu, jam 5 mulih. Lah wong kene jam 7 kek tangi. Ini menungso yang ini jam 7 tangi ngeterno anak sekolah, akhirnya jam 8 iso ngeteki manuk, jam 3 mulai bangsanya tetap stabil. Iki lho wong Indonesia kabeh pengen dadi wong Indonesia. Apa sampean pengen dadi wong ngono? Kula niki wis penjelajah dunia, kula niki zaman biyen ngono Ibnu Battuta. Bulan depan seandainya kalau tidak ada corona, kula niku keliling Eropa. Berhubung ono corona tadi wis istirahat sing omah, kabeh wedi soalé. Wong Mekah wedi apa meneh aku? Lho Mekah sing ndek Ka'bah wedi apa meneh aku mek di masjid tok. Kono sing di pemancar utama wedi apa meneh kene mung pemancar lokal. Nek sembayang sinyal ilang. Dene sembayang ning kono Allahu Akbar manteng wong pemancar utama. Nang kene sing pemancar lokal Allahu Akbar sinyal ilang.
ono bakso liwat ting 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 bakso ya. Oh, tapi tidak ketakutan biasa ngono wong kene akeh bawang putih masak rawat ramempan bawang abang nggih ramempan ya koronane dirawe mereka harus merebut energi maka mereka berhitung per waktu kalau enggak bangsanya remuk saiki Cina lah makannya mau 1,5 miliar loh. Kalau sehari 0,5 kilo itu ada 750 juta ton. Iku anene ngondi? Iku diembargo karo wong penghasil gandum atek kono. Amerika makannya pakai bawang bombay, diembargo karo wong India atek. Tengah Arab tidak bisa menghasilkan gandum, tidak ada roti. Kalau penghasil gandum ora gelem ekspor ning Arab, ya macet. Lha kene apa sing ra duwe? Masya Allah, negara paling enak ya kene ra mangan pari, mangan jagung. Ra oleh jagung beras. Uwi, ra oleh mangan uwi gembili. Ada gembili tales, bote, bentul, suwek. Ra oleh porang. Paling enak kula dadi wong Indonesia ya Allah begitu semua dijadikan berbeda bangsa dan suku aku kok bejo didadekno wong Indo kipas ngene dadi wong Indonesia ya mene pengajian guyu isih enak sesuk mangan kabeh lamun sesuk ora mikir mangan wong bengi iki digawani berkat nggo mangan pemene tukang terbang ya ora tau mikir mangan bendino agar lu mau terbangan mangan. Jadi bangsa dengan kehidupan ternyaman itu Indonesia. Afrika panganan nih wangil. Afrika kalau mau makan Masya Allah nandur pari pangan emprit entek lemprit itu jutaan nek mabur ireng kayak mendung gitu medun nang sawah ya langsung 1/2 jam ya ludet situ. Makanya akhirnya empritnya diekspor terima wong Indonesia regane 10 juta jenenge blackstrut bisa mana tahu nanti blackstrut itu emprit Afrika nandur jagung dipangan betet entek wong betete gedene sak mintok namine makhau nggih lho mana nandur gedang dipangan munyuk loro iki sak hektar entek wong munyuke gedene sak sapi jenenge gurila iku nek mangan gedang cekel cek dimut ngono metu karek gagange tok nandur telo dipangan celeng turu pinggir dalan dimut singa sampean iku ngono lho kene ya Allah akhirnya wong kono timbangane nandur pangan kewan akhirnya kewane diuber dipangan loh ini mari kita bangun kesadaran perbedaan bangsa ini biar apa? Biar kita tidak menjadi manusia yang terkunci di sebuah pulau perlu dibuka takrawala berpikir santri wong Indonesia CKM merasa kita kenapa kalau kata cerita karena hari ini ada orang yang tidak pernah merasa bersyukur memiliki Indonesia opo elek duwe agama elek duwe masjid bid'ah ditumpeng musyrik duwe opo elek di presiden elek di polisi elek di Pancasila elek gendera elek ora piye bener iki mboten ono menungso model anyar ngono kuwi tukule kondi lho mula kula perlu menceritakan bahwa kita ini karo Gusti Allah wis digeleh di Indonesia tempat terbaik lho ngono iku nek ora dijelasno kita nggak tahu kenapa kita mesti tengok Jabal Rahmah agar kita merasa bahwa seluruh manusia di dunia bersaudara dadi Arab ya dulur dadi kabeh dulur bersaudara semua makanya jangan terus kemudian bangsa kono mati tiang Eropa tidak diajarkan itu wong Eropa hanya diajarkan bahwa bangsa yang paling baik itu adalah ras Arya di luar ras Arya iki ra ono jenenge malah ono sing arep turunanmu munyuk jenenge Pithecanthropus erectus makanya wong Eropa begitu masuk ke Tanjung Harapan nah ini pun Christopher Columbus delok wong Afrika ireng gosong
iki menungso apa ora iki. Mereka punya pikiran, karena orang yang jahat itu dibakar di neraka dan nggak boleh mati biar bisa disiksa lagi. Mula begitu delok wong Afrika iki neraka. Akhirnya karo Christopher Columbus tembaki wong Afrika itu karena iki neraka. Untuk apa? Membantu pekerjaan Tuhan yang belum selesai. Hasilnya apa? Seluruh perbudakan orang Eropa ngambilnya dari Afrika. Diperbudak sampai orang Afrika itu takut urip. Akhirnya sing diperbudak merubah diri nih supaya gak diperbudak, irungi diketok, kupingi diketok. Akhirnya lahir konsep kecantikan yang berbeda di Afrika. Cantik itu gak punya hidung, cantik itu sing lambene kewer-kewer ono. Makanya dandane wong kono aneh aneh biar tidak diperbudak, sehingga lahirlah cerita perbudakan yang sangat mengerikan namanya Amistad. Manusia dikapalkan, ditumpuk koyok kayu, nek urip ya digawa, nek mati diguang, dipindang cara ini. Nah Amistad itu sampean bisa baca dan bisa lihat bagaimana di film ya ono, neng buku ya ono. Tapi orang Amistad yang sangat kesakitan dari Afrika menghasilkan sebuah kelangenannya orang Eropa namanya musik akapela. Yang akapela itu kemudian dirubah oleh orang Eropa menjadi kelangenan baru namanya musik jazz. Dari musik jazz lahirlah genre baru musik blues. Dari musik blues dijadikan alat pemberontakan namanya musik rock. Masuk ke Indonesia berubah jadi rock dut. Sotik Monata. Iya, Rena KDI. Nah itu orang Belanda masuk ke Indonesia tidak diajarkan manusia berbeda bangsa, maka begitu mlebu Indonesia delok wong ireng-ireng iki sing turunanmu muyuk, inilah Pithecanthropus erectus, Wajakensis dan Soloen. Sismula wong Indonesia ditembaki dan dijajah. Tapi karena kita bangsa yang kuat, kita melawan, dan satu-satunya bangsa dunia yang merdeka karena merebut kemerdekaannya hanya bangsa Indonesia. Dulu ngono mulai deloke Jabal Rahmah, oh itu lur, indahnya. Nek gak dibekali itu ya tawur. Makanya kalau kita pergi haji dulu Jabal Rahmah, ya Allah, ono sing nulis Wawan love Wiwi, ngono ya ana. Wah cabut tunggune ditulis macam-macam, ya Allah, ya Allah. Nah salah ya mbuh. Loh, lah itu saja Islam mengabadikan itu. Akhirnya kita tenang, oh menung sebian podo. Yang itu akhirnya kita akui sebagai ukhuwah basyariah. Terus sekarang zaman Nabi Muhammad umat campur. Tapi bahwa harus diingatkan dalam sejarah dunia hari ini yang terjadi ini adalah sejarah anak cucu Nabi Ibrahim. Kita ini pertemuan antar sejarah anak cucu Nabi Ibrahim. Lihat tak? Belahan dunia yang sana dari siapa? Dari Yahudi. Belahan dunia yang sana diisi oleh orang Nasrani. Belahan dunia yang sini diisi oleh kaum Muslim. Itu semua biang dari sejarah Nabi Ibrahim. Karena ini cucu Nabi Ibrahim, Yahudi Nasrani Bani Israel, anaknya Nabi Yakub anak Ishak anak Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim lahir anak satu lagi namanya Ismail, melahirkan Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang satu pusatnya di Masjidil Aqsa, yang satu pusatnya ada di Masjidil Haram. Lah iki biyen gegeran royo antu tuwek. Kenapa? Karena Rasulullah itu mengaku penerusnya Nabi Ibrahim. Lah dulur tuwek takok, lho kok penerus iki? Pengertianmu mana? Apa pengetahuanmu tentang nenek moyang? Apa yang kamu pahami tentang sejarah Nabi Ibrahim? Nabi Muhammad dicecar setiap hari sama orang Yahudi Nasrani sampai urusan Ashabul Kahfi. Takok noy enak temen we ya ngaku penerus Nabi Ibrahim sementara kamu tidak punya pengetahuan tentang sejarah Ibrahim. Kami punya, kami penerus Musa, kami punya tembok ratapan di sana. Kami penerus Isa, kami punya Bethlehem. Lha ku ndek apa? Wong biyen Ka'bahmu wis dipindah ning Yaman, ngono karo Abroha. Lah itu dalam situasi seperti itu,
maka kemudian ada urusan yang harus diselesaikan, kembalikan ke masa lalu. Mula subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mula boten minal masjidil haram ilal borobudur, karena problem hari itu adalah problem yang ada di Masjidil Haram, ada di Masjidil Aqsa. Loh gitu loh. Kenapa Nabi nutup? Ibaratnya niki pun, tak kayak contoh, ini nutup. Iki tak kayak mriku bener. Nah, ini contoh. Jadi kalau nu ngaji ono contohnya lho enak. Ngapunten nyambut setunggal. Nah, niki. Ini contoh. Ini contoh niki. Ini lagi cara. Nah, ini contoh. Gelas nggih. Gelas niki. Niki ditutup gampang betul, gampang. Nek ono sing ngadeg loro ini nutupi piye? Goleh angel ditupane. Nah Rasulullah ketika jadi nabi, isi ono loro sing ngadeg ngene. Sapa? Tinggalane Nabi Musa, tinggalane Nabi Isa, jenenge Yahudi Nasrani yang berbasis di Masjidil Aqsa. Lah iki kudu dirampungno iki, kalau ndak tawur. Maka diselesaikan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Penyelesaiannya ya Masjidil Haram iki dak sapa, Masjidil Aqsa dak sapa. Begitu medun kiblatnya ya kembali ke Masjidil Haram, sing kono peken Masjidil Aqsa. Nah ini kan caranya Gusti Allah untuk apa? Mengatur lampu merah dunia agar tidak tabrakan. Zaman segitu ya masih susah dipahami. Karena durung petuk. Tapi hari ini begitu dipahami wis petuk. Oh iki to hakikate lakum dinukum waliyadin. Dia kan dari nenek moyang yang sama. Makanya begitu mudun kama barok ta'ala Sayyidina Ibrahim didongakno wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Dadi awak dhewe meneng-meneng ya bendina ndongakno wa ala ali Sayyidina Ibrahim dan seluruh keturunan Ibrahim. Loh, makanya sekarang ketemu. Lah ini dulu dari mana? Ya karena Nabi Ibrahim kehilangan jejak masa lalu, maka jejak Nabi Adam dicari. Begitu jejak masa lalu dicari, ketemu di sebuah lembah. Begitu ketemu dongane Nabi Ibrahim apa? Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah, aku titipkan anak cucuku di Baitikal Muharram sih enggak ada tanaman apa-apa. Rabbana liyuqimus sholata ben salat. Waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim dicintai. Warzuqhum minats thamarat mendapatkan buah-buahan. Padahal wit wiraono njaluk buah. Kudune warzuqhum minas syajarat, tapi warzuqhum minats thamarat. Mula nek ning Mekah nek njaluk sisan ra masuk akal. Ora ana wit-witan iki njaluke wohan. Nah sampeyan ning kono duwe utang, aja njaluk nyaur utang, njaluk tuku pesawat. Maknane napa? Nek tuku pesawat ya wis mesti iso nyaur utang. Lho, arep dadi wali kota njaluk ning kono, minta jadi presiden ya Allah. Ora dadi presiden ya wali kota ngono. Lah ini caranya. Maka diselesaikan. Makanya jejak Nabi Ibrahim diabadikan. Sejak bangun Ka'bah diabadikan namanya makom Ibrahim. Gon melayu-melayune Nabi Ismail abadikan namanya Khijir Ismail. Tempatnya Siti Hajar diabadikan namanya Sofa Marwah. Lempar setan Jamarut Ula Wuspo Aqobah. Akhirnya kita walillahi kayak ke sana. Oh iki to tinggalnya Mbah Ibrahim. Lah hari ini peradaban dikendalikan oleh anak cucu Nabi Ibrahim. Artinya ini dulurmu kabeh. Tidak ketemu di hari ini tapi menjadi satu rahim di zaman Nabi Ibrahim. Lho iku. Lho makanya terus kalau ditakoni, lah India itu dari mana? Lho yang mumet iku. Ini Yahudi Nasrani kan dari Nabi Ibrahim, Islam dari Nabi Ibrahim. Lah Hindu iki konti. Ini kan membangun peradaban di sebelah sana. Akhirnya tak golek-goleki ternyata ada nama Ibrahim dalam agama Hindu mirip. Namanya Brahma. Apakah Brahma itu Ibrahim? Wallahu a'lam.
Nggih. Tapi begitu disebut istrinya mirip. Kalau disebut Ibrahim istrinya Sarah, disebut Abraham istrinya Sarah, begitu disebut Brahma istrine Saraswati. Loh, Sarah, Saraswati. Karena orang bahasa Sanskerta kalau perempuan tambahi wati, Megawati, Fatmawati, Rahmawati. Nah kalau bahasa Arab kedawan kena wong Jawa disingkat Sayyidati dadi Siti. Dari sini lah. Ini ketemu dan ini ketemu. Nah itu makanya kita ini diselesaikan kali Gusti. Tidak lagi lagi. Hari ini yang terjadi ini dulu adalah turunan Nabi Ibrahim dan sekarang sedang bersaing api-apian, pinteran itu. Tapi kadang juga berebut tinggalan nenekmu yang mula ribut yang Palestina karena itu tinggalannya Nabi Ibrahim. Makanya yang ribut di situ Islam, Nasrani, Yahudi wong tanah mbahne biyen. Mula nek ana wong rebutan sawah iki mesti dulur. Itu makanya yang lain nggak ribut, di Sinto nggak ribut karena nggak punya hak atas tanah Palestina. Tidak punya hak terhadap Ardul Muqaddasah itu enggak. Lah itu makanya tawar dadi nek delok kono ribut. Kene iki yo kudu ngerti wong pancen tinggalane mbahne ya ribut. Karek sing menang sapa? Ya sing pinter. Dulu waktu Sayyid Salahuddin Al-Ayyubi pinter dan kuat menang. Nah begitu saiki sing Islam yang di sana kalah pinter sama Yahudi. Kenapa? Karena Yahudi lebih maju dalam berpikir dan dalam teknologi. Ya suka tidak suka. Kenapa? Lah karena yang Muslim selalu mundur. Ono wis mikir rembulan, sing Islam balik mikir katok cingkrang, bahkan dia mundur kedon. Jadi dalam persaingan ini sana sudah mikir obligasi, mikir perbankan, kene sing mundur perkara riba. Akhirnya ya ora iso. Aku mau bank riba. Nah terus piye? Apa kowe iso ucul teko bank? Ya ora iso jawab. Karena orang modern hari ini nggak bisa lepas dari bank karena pakai uang. Seluruh uang produksi bank, orang duit kok produksi KUD itu udah ada. Orang pergi haji pakai bank. Makanya yang takut pergi haji pakai bank biasanya menggunakan biro di luar bank lah. Kadang terus ditipu, kena biro abal-abal. Takut dengan bank berinvestasi di barang haram, akhirnya investasi syar'i di luar bank, investasi kebun kurma, ya ditipu menang. Loh karena kita ini hari ini era umat baru ini eranya era perbankan. Nanti kepiye maca Quran ya lewat bank. Karena percetaan pasti utang bank sik lagi engko nek wis barang pun dituku negara. Itu udah mudah, makanya kiai-kiai itu udah mudah sekarang terus haram nggak bisa. Karena ini umat Rasulullah di zaman akhir. Sampeyan goleki dalil halali gambar kalau ada. Nggak ada. Tapi wali kota kalau mau nyalon ya kudu ono gambare kok. Masa ireng tok ini nggak bisa. Paspor ya harus ada fotonya. Lu ini kan dunia baru. Iya, apalagi dunia milenial. Dunia milenial itu dunia di satu kota. Jenenge apa donya ombone sak godhong kelor. Ya ini iki lho, iki donyane wong milenial niki. Dulu harus bikin obor, golek sentolop ketika malam-malam biar gak kecemplung jumbleng. Saiki sentolop ono ning kene, gak ngandel sampean. Iki lho handphone apik ono sentolope. Dundi mau mateni ini. Ayo dulu baca koran, ngenteni korane Pak Lurah, Pak Wali Kota. Nek wis suwe terus dadi bungkus sego, akeh iso saiki ning kene. Sandiwara radio sahur sepuh dulu senenge Pol Kamandanu, sowan radio ini ning kene saiki. TKI dulu kalau telepon ngenteni nang ngene Pak Lurah antri saiki ini ora melek-melek. Ini dunia baru, ono kabeh ning kene internet, ono sampean goleki apa ngene ora ono saiki. Iki dunia baru. Ini kian santang. Bisa ngenteni gajah Afrika nunggu flora dan fauna.
Wis dinteni sedina sing metu Pak Harmoko. Saiki sampean tinggal ketik di sini ada. Ambil ada semua, tinggal ketik. Kucing Afrika metu. Rada iseng bokong India metu. Lu makanya melahirkan generasi baru. Generasi lawas bingung ya anakku ngopo ini betul. Nah itu dunia anak-anak sekarang. Ora iso sampean kondolan ning lapangan meneh ora iso. Wong lapangan lebar aja jadi futsal. Nah iki ning kene. Terus padahal sampean jaranan kok papa gedang ora iso. Itu zaman kita yang kuno. Glundung leban itu zamanku. Saiki apa yang glundung leban? Dia glundung leban pinter-pinteran Agustusan lomba glundung leban. Kalau musim kemarau itu tanah dikeruk, ini disikut, diuyui. Itu kan zaman wali kota muda. Dolanan ngono tadi apa? Tadi kamar mandi, tadi wajan. Nek jengkel sawatno koncone. Dulu. Anak sekarang tuh ora oleh ngene. Ya sakno ini dunia baru anak-anak kita. Anak wajarno kono dolanan handphone tak tukokno sing paling apik. Nggih. Internet tidak terbatas di rumah. Biyen ora oleh delok TV tak tukokno TV sing paling gede. Saiki TV-ne wis ora payu deh, mau delok TV. Kah, delok iki ae. Nggih. Lha saiki apa isi ono tenang tangga, Mbok aku ulang ono. Gawe gudeg. Ora delok kene tutorial masak gudeg metu ning kene. Sate Blitar metu ning kene. Bumbu pecel metu ning kene. Lho masak kikil metu ning kene. Masak odok. Ini kan dunia baru. Hadis metu. Biyen ajeng Basul Masail moto sampai setel mangan apa ngombe kopi ngerokok ini. Saiki karek ngetik ning kene. Itu dunia baru. Handphone kula ini minta uncal-uncal ini. Ora tuku ae. Kula teng Korea wingi. Petuk karo direktur Samsung. Gumun delok kula iso duwe handphone terbaru. Sementara wong Korea urung duwe iki. Kula wis duwe. Gimana caranya orang Indonesia? Negaraku kok gampang. Cuma meneh ngono, urung teko dadi ne. Oh, apa ngono iki ngeten iki kula enggak ada. Teko iki rung metu ning Korea, wis metu ning Indonesia kula wis duwe. KI. Lah iki kula mosok ngene iki tuku ya ora tau tuku kula, mesti ana santri itu. Ya iki kula enten handphone saya. Ya, fungsine apa ngeten. Tekan ngen kula ya mek loro kanggone. Mek telepon karo WA. Liyane ora ngerti carane kanggo piye. Wong metune sentolop niku wau mawon kula diulangi Bebidin. Bebidin anu kantene Bebidin niku lho Gus, nggon sentolope. Lah terus anak-anak sekarang sampean cegah untuk tidak main ini. Ya susah. Ini dunia baru. Dunia anyar ini. Anak kita bisa tiba-tiba memahami bahasa Inggris. Anak kula umur 2 tahun ngomongnya bahasa Inggris. 2 tahun bahasa Inggris. Guyon nganggo bahasa Inggris, gelut nganggo bahasa Inggris. Sadulure. Ora ono kuwi wis ora kanggo bahasa Inggris. Niku ora ono kuwi nek karo bapakne. Bapak mboten koyo ngoten niku. Iya. Lah terus nek karo Mbak Yu no. Ngono wae. Oke, ini kursusan bahasa Inggris mati sakniki entek karo iki. Kita kursus belajar napa arep ujian ngoten niku saniki wis ra payu wis kalah karo iki ning kene cara nutuk terbang ning kene lho ini dunia baru dunia anak-anak kita lho iki campur sing dicekel wong Eropa yo WhatsApp yang dipakai orang Eropa ya Facebook padha anak kula cilik umur 17 tahun nek blonjo niku ning Kanada. Nggih. Sing dituku niku mek rego 17.000. Oh, nak kok Kanada kok 17.000. Benek, Bapak. Niku lho napa sing apa ya mau wedok niku bros. Tuku tali sepatu niku ning Jerman coba. Nah, wong tuku tali sepatu kok ning Jerman regane piro? 12.000.
Enggak, tidak bisa. Makanya sebentar lagi dunia ini berhenti sing model-model gini. Supermarket di luneh rampung lho kena jual beli online. Rampung. Pak Pos itu dulu bangga menghantarkan surat. Saiki Pak Pos iki preyok raine. Sekolahane wis tutup. Ya ini apa? Lu sisa nih polisi prei. Polisi lalu lintas saya sudah ada sebentar lagi. Kenapa? Ganti CCTV. Ganti, tapi menyenangkan polisi, menyengsarakan sampean. Karena CCTV ra iso dijak nyang-nyangan. Saiki enak, saya paling senang seperti sekarang neng tikungan. Siap. Surat-surat, ya Pak. Mana surat? Ini. SIM enggak ada, Pak. Sidang apa? Ya nggak usah lah Pak. Nah, terus sesuai peraturan 150.000. Kalau Pak 20 ya Pak. Saya lebih suka menceritakan yang real. Dan itu nyaman, enak. Tapi sesok tidak nonton CCTV, ora kena dinyang. Ngerti-ngerti itu surat teng omah pelanggaran lampu merah 700.000 mate lu mau ngarit didendam 700.000. Ini enak, Indonesia nyaman. Lho Pak, ya Pak wong lu mau ngarit kok nggo helm ya wis kono. Itu Indonesia. Ojo terus sampean bayang wae kejahatan ala ngenakno wong Indonesia. Saya berhenti polisi itu, sing lalu lintas, terus detektif pun pasang. Sampean kalau ke Eropa kehilangan barang, jangan takut hilang. Sampean ke Korea, sampean ke Cina, barang sampean hilang, jangan takut hilang. Ketinggalan di kereta, jangan takut hilang. Rano wani jiko, karena begitu diambil, CCTV disebar ke seluruh negara, isinya orang umum. Barang hanya bisa hilang kalau ketinggalan di kamar mandi. Nah, sebab rawon CCTV ini nih kamar mandi. Bukan ada CCTV ini. Ini mati ngaji rapi. Ini ditempuh. Ya nggak bisa orang milenial. Terus urip dewe ora iso. Nggak bisa. Terus piye caranya? Wong wedok pengen ayu. Sekarang membutuhkan orang Prancis yang pinter bikin bedak, pinter bikin parfum, bedak Blitar, ini semua. Wong beras dideplok, blondeng kabeh. Iki sing nyoteng iki Samsung Korea. Ngaji di belakang ini apa? Sing ngeprint itu, dia printer. Gawean Eropa. Sampeyan ngerti kalau ini polisi? Karena ono tulisannya polisi. Kalau gak ada tulisan polisi, sampeyan nggak ngerti. Yang menyebabkan semua orang tahu beliau polisi adalah karena dibordir. Nah mesin bordir itu gawean Cina, mereknya Butterfly. Orang Cina sih gawe merek Butterfly ditulis nganggo areng tak hilang. Gue bro, dalam situasi kok ngeten niku umat Nabi memang dipersiapkan untuk menjadi umat masa depan dengan menapak telas jejak Nabi Ibrahim kita. Oh iku yo tinggalane Mbak Ibrahim. Oh iku ayo api-apian. Mari kita bagus-bagusan umat. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin, ayo api-apian. Terbang. Kita iki kulit wedhus, kayune gawe dhewe, tapi pakupine sik Cina. Iki bener. Iki ngaji apik sih gawe mic Jepang. Makanya kita nggak bisa terus sekarang baik itu sudah terus apik dhewe ngono ora iso. Makanya kalau kita itu diajarkan mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Khairan niku nakira, khairan niku nakira maknane khairan kamilan, kaapian kang sampurna. Apian sempurna niku nek menungso ora iso, menungso ora sempurna. Makanya jangan sekali-sekali merasa menjadi paling baik. Kula ngeten iki ngaji, sakmene iki apik mboten? Ngaji niki apik mboten? Sing paling apik sapa? Ngaji ki apik, sing paling apik.
Nggih wong kit mau cekelimik dhewe lan. Disambut teko salaman sampai ana sing tiba-tiba mau royokan salaman. Wong arep petuk wong apik. Nggih rasa ngeyel. Sing cekelimik paling suwe kula. Sampeyan mau bareng-bareng niki ora wong sitok. Iki tak cekel dhewe. Wong apik kok. Pak Wali Kota sambutan ini tak apa meneh sambutan saniki niku bahasane diganti komunikasi. Nggih sambutan untuk kepala daerah itu kan komunikasi. Komunikasi. Jadi Wali Kota itu kalau datang ke acara komunikasi, komunikasi. Yo kasih pembangunan, bos pokoknya terserah lah ya tugas kepala daerah wis ngono. Teko muni ora kasih remen. Ya Allah. Iki sing paling apik kula nek pengajian dalu niki. Wong jeneng iso sampai di pamflet-pamfletno diumum-umumno. Nelpon tekan di sedina ping 5. Ini kan wong apik. Nggih. Tapi kula niku ora entuk muni paling enggak boleh. Kenapa? Karena kebaikan nggak bisa berdiri sendiri. Kula ketok apik soalé ono panitia pengajian Masjid Agung gawe acara Isra Mi'raj. Dadi kula ketok apik sebab onone panitia sing gawe pengajian. Lho nek wis ngono apik ndi apik kula apa panitia? Lho gek loro tok wis gelut. Jare panitia, ya apik panitia ya ini mboten enten panitia jenengan ya ora ketok apik. Nah jare kula nek aku ora teko ya pengajian elek. Lho iku gek wong loro iku iso gelut kaya dhisik ndok apa pitik. Iku wis ora cetha, iku wis gelut iku. Lho apa meneh nek sampean melu-melu. Sing gara apik ya kula Kyai. Lha kok iso? Lah kula gelem dugi. Kula gelem dugi niki mula jenenge pengajian. Nek mboten enten sing dugi, niku cek sound. Lho, apik niku mawon mboten iso ngatik dhewe. Lah nggih ta? Nek ora ono wong blas ning kene kula niku ya cek sound. Nek ora diarani cek sound mung diarani wong edan. Nek rada pantes ya jalap. Lho, terus dadi apik jejeri pemimpin-pemimpin daerah Blitar. Lah mana iki gare apik. Terus kula ya ora iso ngaji nek tukang sound. Mula tukang sound niku apik. Ya dia terus mangkel dipateni plek ngono ya lapo kula. Apik niku mboten ngetek dhewe. Dadi nek iso terus mula kadang nek wis apik kok terus dikeki mangan. Mula mangan niku mawon senajan sereten dhewe keleleken dhewe nidongane Allahumma barik lana mutakallim ma'al ghair bukan mutakallim wahda. Soalnya nek pangan niku bareng-bareng lho. Ayo kita ilang pateni ngono ya. Bener tenan nek kamu. Kalau si mana kalau repot yang lesep-lesep kayak ngono. Iki kode apa ya? Bener-bener kode waktu habis gitu ya. Bener ya jadi. Panganan nawan Allah mabari. Nana soalnya sing nandur sopo, sing masak sopo, sing bumboni sopo, sing ulek-ulek sopo. Diulek-ulek karo cowek iki gaenane wong awak dhewe ora tau takok selalu husnudzon padahal awak dhewe ora ngerti jangan-jangan pas gawe cowek banyune kurang duyui ora ngerti kok awak dhewe ono pas banyune kurang terus duyui ngono ora ro terus uyah ya ora duwe wong Blitar sing duwe wong Gresik wong Jepara terno rene nganggo truk apa sampean ngerti sopir truk ora mampurne warung remeng-remeng lho gitu. Terus pas gawe uyah jangan-jangan pas digelundung-gelundung kalau ngompol kan ya kita ndak enak. Loh, hidup itu nggak bisa terus berdiri sendiri baiknya. Mulane apik aja rumangsa paling apik. Itu baru kehidupan berjalan dengan baik. Lho untung awak dhewe wis dibekali. Mila subhanalladzi asra bi 'abdi lailam minal masjidil haram ilal kudu clear sih. Karena akan ada pertemuan yang sangat erat antara kubu dari garis Masjidil Haram, kubu dari garis Masjidil Aqsa. Lah iki dino iki sampeyan iki lho pedho bendino.
Pengen rokok sih gawe keji Cino lho. Mula saiki terus aku sing urip apik dhewe, lha piye? Aku nek ngombe aku degan. Lho tapi kan sing kok kacaki kan arit. Nganggo arit kan teko pir mobil, pir gawean Jepang. Sing paling murni ning donya saiki karek sitok. Lek ana udan nang mangapo wis. Paling murni. Ora iso ning donya iku ora iso ngadeg wong polisi ketok apik gara-gara ana maling kok. Loh. Polisi itu ada prestasi kalau ada kejahatan. Nek ora ono kejahatan, kamu ndak pangkat. Maka terima kasihlah sama penjahat-penjahat itu. Lha iso. Imam niku iso ngimami gara-gara anane makmum. Nek ora ono makmum ya ora ono sing jenenge imam. Ngono. Lah imam niku yo kudu matur nuwun karo makmum. Karena ora ono makmum ngeyel iku ora ono. Imam rukuk mesti melu. Ora ono moh, rukuk dhewe. Aku tak sujud sik ngono ya. Lha saged. Iki donya, makanya kenapa tidak boleh orang baik mengaku paling baik. Jadi karena problem itu makanya linuriyahu min ayatina tudono lho biyen masa lalu ngene kabeh. Innahu huwas samiul basir, zat yang maha mendengar dan yang maha melihat, mendengar apa problem yang terjadi di zaman Rasulullah itu. Ani kula terus oleh-oleh salat kula mboten bakas niku lah. Wis dibakas karo kiai liyane mawon bakas salat 17 apa 50 terus dadi 45 luwung lah. Kanjeng Nabi gelem ngenyangno sampean. Coba terus 50 ngono mbok mate sampean. Ya Allah, liyung, setino ping 5 kadang ngenyang. Allahu Akbar, adzan maneh. Sampai kiai ini, adzan zuhur setengah 12, sembayangi setengah Allahu Akbar. Ya ini dolan sik tuku soto. Engko setengah loro lagi Robana. Toleh ana teko siji krepyek-krepyek udut. Dia ini pegel ngenteni tombo ati. Wis pegel nambani atine dhewe. Bareng ora teko-teko kiyane duka nesu. Yurugi anjang jeroan teko kabeh. Itu maka menghasilkan cara-cara kayak gitu lagi loh Indonesia. Betapa indahnya. Loh makanya saat ini clear, sesungguhnya kaum muslimin berada dalam posisi clear karena dipersiapkan untuk menjadi umat masa depan. Nah itulah maka akhirnya kemudian kita selalu memperingati jejak-jejak masa lalu, kita peringati. Termasuk Isra Mi'raj ini jejak masa lalu ya kita peringati. Maulid Nabi jejak kita peringati supaya kita tidak kepaten obor. Nah itulah yang kadang ditempuh oleh nenek moyang kita sampai hari ini. Nabi biyen kepiye, sahabat kepiye. Lah mula ono maulid, ono khol, ada banyak sekali, ada manakib. Itu untuk apa? Jangan sampai kita terputus dengan masa lalu. Nek terputus masa lalu jebol. Nah sing isih ngopeni ngoten niku biasane santri desa. Santri sing sarungane miring, ketone miring ngono sing anu. Santri model anyar kadang wis ora patek ngopeni. Malah diarani ku bid'ah. Musyrik ngono sing ngono malah. Tapi untung nenek moyang kita jago mengemas itu. Kita seluruh masa lalu kadang saya diperingati, asal muasal kampung diperingati dengan sadranan. Ini wong biyen karena nyadran. Saat ini kita sedekah bumi utawa khol. Itu sesungguhnya karena kita nggak lepas dari masa lalu. Cuman ada bahasa lawas, ono bahasa anyar. Wong Jawa biyen nek ngarani Mbah Buyute niku danghyang. Lah danghyang niku kedawan terus bleset dadi eyang, dadi danyang. Niku lha basa Jawa. Iku mboten demit. Ya tiyang Arab saikhun,
Syuyukh, nek uwane akeh Syaiban. Dene ngoten niku. Lah Danghyang niki para sesepuh niki ditakoni kali anak putu, sedaya takonane anak putu kudu dipun estoaken kali anak putu. Lah ngestoaken dawuhipun para Danghyang niki diarani dawuh ingkang dipun pundi mula para Danghyang diarani pepunden, omahe diarani punden. Terus anak putu lunga kabeh. Lah lunga setahun pengen mulih kangen karo Danghyange, ana sing gak oleh-oleh. Wong dereng enten SMS berarti mboten ngerti nek Mbah Buyute wis mati. Mula oleh-oleh nek isih urip diparingke tesih sing urip, nek wis sedo diparingke teng petilasane. Lah tekane anak putu ngoleh-ngolehno Mbah Buyute terus nyembayangi Mbah Buyute namine srada, nek dilakoni dadi nyadran. Lah Mbah Buyut murung mati ming pindah alam, mula merui kaki Danyang nini Danyang nah oleh-olehmu kagawanen rono. Terus ketekan Islam yang ngulangi aja lali Mbah Buyut walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Tapi wong Islam kuwi gampang, soalé sing mati kongkon ngubur, dadi ana kuburane gampang tiliane. Begitu tekan kuburan kandhani wong tuwa murung mati pindah alam. La taqulu lima yuqtalu fi sabilillah bal ahyaun, saya urip sebab saya urip mulai iso dijak rembukan merui kaki apa ila ruhi ila hadrati. Lah wong Islam nek wong mati ya kon gawakno panganan sing akeh, aja ngasih wong mati gak digakno panganan. Cuma nek wong Jawa biyen gele petilasan, nek wong Islam nek gawakno panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula srada nyadran pun istilah sedekah, mula jenenge sedekahan. Karo wong Jawa jenenge dekahan. Nah berhubung sing disedekahi niku wis ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Bareng kiai ini teko ana panganan Allahumma barik, dungane kok Allahumma barik, bendina kok burak barik, akhire panganan teko ana sing ngarani barikan. Lho ini masa lalu bangsa kita. Yang kadang wong saiki wis ora paham. Islam teko langsung muni ulama, ora iso, ora paham. Mula terus akhirnya menggunakan bahasa sini jenenge kiai. Lah kiai nek teng mriki niku ampuh. Mula kiai niku ya campur kebo Kiai Slamet, Mbak Kiai Pleret, Kiai Semar. Lah sing Islam Kiai Haji. Mula kiai niku mboten bahasa Arab, kiai niku bahasa Jawa. Mula kiai ngumpul ra iso diarabke kuyaha ngono jamae ora iso. Gue kayak gini betapa kita punya. Dan cuma wis kathah sing kehilangan pemahaman masalah masa lalu dengan istilah-istilah masa lalu habis bingung. Sakniki contoh misalnya kita niki duwe tinggalan masa lalu sing diopeni kali Mbah Buyut. Jenenge napa? Ulan Suro. Wong Jawa niku nek ulan Suro kan ora mantu. Orang nyunatno anak, saiki dilokno iku takhayul, padahal bukan. Bulan Asyura itu bulan terbunuhnya cucu-cucu Rasulullah. Pada bulan Asyura tanggal 10. Ini Asyura kedawan karo wong Jawa dialani Suro, Zainal Arifin Ipin, Zainal Abidin Bidin. Karena itu kemudian wong Jawa nek ulan Suro ora mantu. Sebagian besar bikin bubur merah putih santunan anak ya timbul nih karena konflik politik. Akhirnya sampai putune Kanjeng Nabi pengen metu ke Jazirah Arab. Peristiwa terbunuhnya cucunya Rasul Sayyidina Husain melahirkan satu cerita yang seperti tadi dan meninggalkan satu cucu namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin melahirkan anak namanya Sayyid Bakir. Sayyid Bakir melahirkan putra namanya Sayyid Ja'far Sotik. Saya Ja'far Sotik situasinya sulit, mula akhirnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dieling-eling Sayyid Ja'far Sotik di putra Sayyid Ali Uraidi atoh di putra Sayyid Muhammad tambatoh di putra Sayyid Ubaidillah Sayyid Muhammad tambatoh di putra Sayyid Isa tambatoh di putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir tambatoh.
Di putra naminipun Sayyid Ubaidillah Tabadoh, di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Muhammad, di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Ali Khalid Qasam, di putra Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, di putra Sayyid Alawi Amil Faqih, di putra Sayyid Ahmad Jalaluddin, Sayyid Abdul Malik, di putra Sayyid Ahmad Jalaluddin, di putra Sayyid Muhammad, di putra Sayyid Jamaluddin Al Husaini Al Kabir mlebu tanah Jawa. Ila Jawa nyebuti Syekh Jumadil Kubro, di putra Sayyid Ibrahim, di putra Raden Rahmat Sunan Ampel, di murid namini pun di putra Sunan Bonang, di murid Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo sing iso mlebu pedalaman Jawa, sing Islamno wong Jawa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, dijawakno dadi urip aja lali sangkan paraning dumadi Allah pangeran, Rasulullah kanjeng Nabi, ono kanjeng Nabi, ono kanjeng Gusti, ono pangeran Gusti Allah, tapi neng kene ono pangeran Diponegoro. Hebat ben. Mula kiai-kiai ngene ora ribet. Lho kok bahasane padha? Lah sing teko dhisik sapa? Makane barangnya bisa berbeda, jenenge iso padha. Contone napa? Yamaha kalah dhisik karo Honda. Maka seluruh sing roda loro jenenge Honda. Hondamu apa? Mio, ya ora apa-apa. Kabeh kalah dhisik karo Sarimi, maka Indomie mie sedap ya jadi Sarimi. Pasta gigi arep Pepsodent arep napa? Arep Sensoden kedisian odol. Ya odolmu apa lho? Seluruh pompa air kalah dhisik karo Sanyo. Seluruh pembalut kedisian Softtek. Nggih mula wis biasa isine beda-beda. Jenenge terus kaya ibu-ibu angger riyaya iku kabeh bungkuse kongwan isine renggi. Loh, jadi kita dihantarkan ke masa lalu karo Gusti Allah. Dan Kanjeng Nabi dibawa ke masa lalu karo Gusti Allah untuk melihat masa depan. Nah, kita ini juga dipersiapkan untuk apa? Tetap memahami masa lalu, persiapan untuk mengambil masa depan. Lagi jenenge jari santri al muhafadzatu alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Sesuk tak terusno kapan-kapan maneh. Amma ba'du. Lho iki gek mukadimah. Rampung terusane sebeneh. Nggih, soalnya sesuk kula jam 6 kudu penerbangan ning Lombok. Cuk ben tak terus meneh ya. Nggih, alhamdulillah wong Blitar iso ngaji kabeh ngene. Ngono ceritane kok PKI heran ngaji kabeh apik kabeh. Lho ngene wedok ya wis jilbaban kabeh. Lanange ya wis tutup aurat kabeh sampe ana sing rambute apik ya ora diketoni ya ora apa-apa, nek sing rambute elek ya diketoni. Rambut kula ora pate apik ya tak ketoni, rambute Pak Wali ora pate apik ya diketoni. Rambute Pak Wali kan wis ora pate apik wong sing arep ra ono wis. Nggih. Nek Pak Polisi wis biasa ketunan, bentuke mawon siji nek biasa ya ketune. Menika Kapolres kan ketune ade nganggo niku seneni. Nggih, mula polisi ku enak. Lah polisi iso nganggo klambine santri. Lah santri lha oleh nganggo klambine polisi. Lah coba kula nganggo niku ditangkep kula. Padahal pangkatnya dhuwur kula. Lah nggih. Pak polisi paling bintang 5, kula bintang 9. Bintang 9 nih. Kula jenenge bintang 9 ning baris berbaris ya sak geleme wong bintang 9. Hormat ya ngene ya. Lho nggih. Kula ini bintang 9. Makanya kula niku ora tau wedi jejer profesor, jejer apa mau ora wedi wong kula ya profesor. Protolan Pemuda Ansor. Niku lho. Dadi kula seneng Pak Polisi ngaji sampai yamene seneng lho. Polisi ku kan biasanya kan bersambutan mulai. Nah, kenapa ini bangsa semakin bagus? Polisi ini ngaji, kiai ini ngaji, karena tanggung jawabnya beda-beda. Gusti Allah gak menungso wis sampai.
Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Jadi menungso iku wis apik, disempurnakno karo agama. Alladzina amanu wa amilus sholihat. Itu kasih kiai warasatul anbiya, urusan dandani agama kiai. Ning menungsone iki wis apik, tapi apike menungso sing disempurnakno agama tidak ada jaminan keberlangsungan tanpa keamanan bangsa dan negara. Lho. Jadi sampeyan aja bayangno sing apik dhewe kiai ngono ya ora. Sing menjaga keamanan bangsa negara ya apik. Kiai jihad, polisi ya jihad. Lah saniki polisi apa gak luwe lara timbangane kiai? Polisi lebih berat, kiai riyo kumpul keluarga, polisi riyo Joko. Delok wong lunga sak anake sak bojone iki, polisi nangis. Maaf deh, demi tugas aku pulangnya 2 hari lagi. Oh berat, makanya saya kan coba kemanusiaan, Surya bagus-bagus, ganteng-ganteng, agamanya baik-baik, tapi habis semua karena tidak ada keamanan bangsa dan negara. Lha tepuk tangan sing banter kok. Lha itu makanya alladzina amanu wa amilus sholihat dijamin oleh watini wazaitun wa turisina wa hadzal baladil amin, dijamin oleh baladil amin keamanan bangsa dan negara. Lo jadi kira tidak ada hubungannya. Sampeyan iso ngaji ngene enak ra ono apa-apa. Di luar ada polisi yang jaga, ada tentara yang jaga. Ono banser sing gringingan. Lho maka banser ini bagian dari menjaga keamanan bangsa dan negara. Ngadeg ngono ku ya bagian dari jihad fisabilillah. Lho sedikira polisi jogo, pengajian ini nanti jogo, ya ora sida, sendale hilang, motore hilang, handphone copet. Loh, jadi bareng-bareng, makanya jangan merasa loh, wali kota menjaga, sampai bisa sembahyang enak-enak, masjidnya dibangun sama pemerintah, keran hilang sitok, jaluk negara kok piye sampean. Dalane rusak jaluk negara. Makanya kalau negara melakukan sesuatu aja diolok-olok dan jangan ganggu negara. Kita kadang suka ganggu karena alasan kebaikan kita. Kalau rokok kamu anggap jahat, nggak usah diharamkan. Kenapa? Mungkin kiai nggak butuh rokok, santri nggak butuh rokok, tapi negara butuh rokok karena 175 triliun harus masuk APBN. Kalau rokok kamu haramkan, maka 175 triliun cukainya haram, masuk APBN-nya haram. Untuk bangun jalannya haram. Mula sing ngaramno rokok dosa lewat dalane pemerintah. Ini saling terkait. Kenapa dulu nenek moyang kita susah beribadah ngopo ngono londo? Saiki ya Allah ngene kok isi Allah sing mengatakan negara tauhid bareng lu kondi to ya Kang. Ada emang orang sing jelek, oh ini jelek, apa-apa jelek. Kenapa? Karena mereka tidak mendapatkan bagian. Kadang ono sing ngono, ono sing pancene wis nalari ket biyen pancene elek. Nah ini bangsa baik golek apa sampeyan sing ra ono, golek kacang ono. Lu ngono. Oh, negara tidak bisa menjamin harga pangan, masa harga gula 20.000. Lu kudune kan sampeyan seneng sing tandur tebu. Lah nek ora oleh mundak petani tebu kere terus petani tebu kere mbok omeli, gulamu ndak kok omeli. Ini beras naik, negara tidak bisa menjamin. Lah petani ini seneng nek berasnya mundak wong gabahe larang. Dan iso ya awak dhewe iso mangan regane larang kabeh. Beras sekilo 1.000. Iso tuku, iso berarti kan dhewe sejahtera. Ngono ku yo ora dadi perkara, umpama dadi perkara wah kiyaine yo ablek iki piye karepe ngono. Lho ngono, kita hidup biasa. Ngerokok larang, lha berarti bakune melu larang. Bensin larang, ya pajeke ya melu murah. Ngono. Tapi ya wis lah pancen iki wayahe medsos. Ono ora ono beneri wong. Bener ya dibuli, ra bener ya
dibully, terus ribut. Sama nek ngandel yo ngandel ora ngandel yo wis wong medsos. Ora ini menungsane. Wong ngaji nang medsos iki ora oleh kok karepe ngono. Lah soalé nek takoni iki gurumu sapa? YouTube, nanti barangnya ngono ora eneng. Nek ketemu kiai ini kan lho wong sampean biasa ngaji nang YouTube karo aku, saiki petuk lho delok rupane ngene. Apa aku kok apal, kok sesuk aku nek ning swarga sampean ra ono tak goleki. Nah dene kok sampean ono ning swarga aku ra ono golek ono. Nggih, muga-muga sedaya barokah. Sedaya manfaat Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'iman hamdan syakiran hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bi hikmatika wa ansur 'alaina rahmatak wa dzakirna wa nasina jalal birrika ya Allah bi karamatika ya Allah wa bihaqqi rabbana naskan min dzurriyyati bi wadil ghairi dhi zarin 'inda baitikal muharram. Rabbana li yuqimus salata wa ja'alna li مشكور اجعل اولادنا ذرياتنا تلامذا على العلم على الخير على العباده والقرص والقيام على الصلاه يا الله يا بين امهاتنا وشيخنا وجد وجدنا وجد المشايخ Blitar ya Allah, khususnya Bung Karno ya Allah. Jami usuli ma farasna wa maghfir lahum warhamhum wa'fu mafanhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al qabrahum radil jinan. Allahumma zid wa tafrij min qubur Muhammadur Rasulullah. Bi aqil muslimin irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اهدنا الصراط المستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد